Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti Yesus menika margining gesang kula panjenengan nggayuh kabegjan. Naminipun tiang gesang menika temtu nggadahi idam-idaman gesang sing begja, gesang sing kepenak, sing bahagia. Yen sacara ekonomi ya sugih brewu, apa-apa ana sedaya sing dadi kebutuhan bisa kacukupan. Sacara psikologis mental uripe ya seneng, ora ana masalah, ora ana alangan-alangan, kabeh lancar. Sacara urip bareng-bareng ya kabeh ayom-ayom tentrem, ora ana lara ati, ora ana dendam lan sapanunggalane. Sarta gegambaran kabegjan-kabegjan sanesipun ingkang dados pengangen-angen kula panjenengan. Ning kadangkala anggenipun gayuh menika kados pundi sok-sok awake dhewe ora cetha kepriye carane. Nah menika sing ndadosaken kula panjenengan lajeng bingung. Wis nyambut gawe ketekuk ringkel esuk awan sore, pranyata kok ya masalah ana wae, kok ya anak-anakku urung cukup kabutuhane, kok ya sacara ekonomi tetep wae kurang, sacara relasi sosial kok ya durung bisa nggayuh relasi sing sae kalian tangga tepalih kalian tiyang sanes lan macem-macem sanesipun. Dereng malih mentalitas zaman ingkang ngajak kula panjenengan dados pribadi-pribadi sing ora takat, gampang lokro, gampang kesel, gampang mutung. Pingine urip kepenak ning ora gelem rekoso, ora gelem ketekuk ringkel. Nah menika nggih dados tantangan lan alangan anggenipun gayuh kabegjan. Benten kalian tiang-tiang zaman rumiyin nggih, simbah-simbah rumiyin anggenipun gayuh kabegjan kanthi sing penting iso mangan saben dina, terus nyambut gawe apa wae dilakoni. Neng alas esuk awan sore ora masalah, golek pakan, golek ramban, golek kayu, sing penting butuhe ngomah cukup. Ing jaman semanten tiang biasa rekoso lan menika dados olahraga, dados kabingahan. Urip ki ya pancen nganggo rekoso, jerbasuki mawa beya. Ning tumraping tiang-tiang jaman menika, jerbasuki nek iso ya tanpa beya. Ngerti-ngerti basuki, ngerti-ngerti sugih, ngerti-ngerti apa-apa wis kecukupan. Nah, kados pundi anggenipun kula panjenengan gayuh kabegjan jati? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem,
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 6. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Aja padha bingung, kowe pracaya ing Allah, dipracaya uga ing Aku. Ing daleme ramaku papane isih akeh. Saumpama ora, teneh Aku wis kandha, awit lungaku iki perlu nyawisake papan kanggo kowe. Samangsa Aku wis mrana lan wis rampung anggonku nyawisake, Aku mesti bali methuk kowe, supaya kowe mapan tetunggalan karo Aku. Lan kowe padha ngerti endi dalane sing dak parani." Thomas matur, "Gusti, kula mboten sami mangertos Gusti badhe tindak dhateng pundi, kados pundi sagedipun mangertos marginipun?" Gusti paring wangsulan, "Aku iki dalan, kasunyatan lan urip. Ora ana wong sing bisa sowan ing ngarsane Rama kejaba liwat Aku." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem supados ampun bingung anggenipun nglampahi gesang lan percaya marang Allah, percaya marang Gusti Yesus. Menika temtu dados cekelan, dados lambaran anggenipun para murid nglampahi sujarahing gesang. Awit yen kula panjenengan kemawon anggenipun nglampahi gesang menika bingung, apa-apa ya terus ora kebeneran. Wong mung ngarep ngliwet wae jenenge bingung, pikirane nang endi-endi ora fokus, akhire ya sing digodhog dudu beras, iso-iso endhog utawa tepung utawa ya liya-liyane. Arep nggawe kopi merga pikirane bingung, sing dilebokake kopi ning dudu karo gula, malah uyah. Menika merga bingung. Menapa malih rasa bingung tansah ngarubiru manah lan pikiran kula panjenengan saben dinten. Ngopo-ngopo ya ora jenjem, nyambut gawe ya ora fokus, sembayang ya padha wae, arep sare ya padha wae, mung klimpungan bolak-balik ngiwonengen, munggah mudhun, mengkurep mlumah. Mila pangandika dalem Gusti supados ampun bingung pracaya ing Allah, pracaya ing Gusti Yesus menika estu dados cekelan. Yen awake dhewe sampun ngrumaos bingung, monggo ngupadi pikirane awake dhewe dipilah-pilah. Sing marai bingung apa ya terus digoleki dalane, utawa nek urung ketemu dalane ya disadari, oh aku saiki lagi bingung, mula aku kudu hati-hati, kudu waspada, aja ngasih malah nambah prakara, nambah masalah. Ingkang kaping kalih, Gusti ugi ngajak para murid dalem supados pitados bilih anggenipun Gusti asung kawilujengan menika boten namung rikala sangsara seda sinalip lan wungu mulya mekrat menyang swarga, menika sing paling pokok. Ning anggenipun Gusti Yesus lajeng mikrat dhateng swarga boten nilar para murid dalem, ananging nyawisake papan wonten ing swarga supados awake dhewe para murid dalem sing pracaya marang panjenengane suembene mapan tetunggilan kalian Gusti. Awake dhewe wis dipesenke nggon ana ing swarga dening Gusti Yesus. Kados yen Bapak Ibu pas riyaya Paskah utawa Natal menika lak pesen kalih panitia,
aku dipesenke nggon ya, mengko bukune salehna nggon kursi. Nah, kadang kala kan wonten sing ngoten niku. Wonge rungono kok kursine wis kebak buku. Ternyata reservasi wis do pesen. Supaya apa? Ben mengko entuk nggon lungguh. Gusti Yesus ugi nyawisake papan kanggo awake dhewe ana ing swarga mrika. Menika kabegjan jati ingkang dipun cawisaken Gusti kangge tiang-tiang sing pitados. Mila kula panjenengan anggenipun gesang menika ngener dumateng kabegjan jati menika. Lan gesang kula panjenengan ing alam donya ngupadi nglarasake pantes ing sakmangke nderek tetunggilan Gusti wonten ing swarga. Menika sing penting. Nek awake dhewe wis siarah siji sing diarah, awake dhewe ora bakal bingung. Kenging menapa kok awake dhewe sok bingung? Amarga uripe awake dhewe, kapitayane awake dhewe sih cabang-cabang. Siji percaya karo dhuwit, sijine percaya karo Gusti Allah. Siji percaya karo gawean, sijine percaya karo nugrahaning Allah. Saengga bercabang marai bingung. Mila nglampahi gesang menika nggih siarah cekap setunggal kemawon sing diarah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.